Ayo amuk Antasena. Wah. Ora apa-apa. Wis. Dar kowe. Wis. Ayo amuk. Sigra matek aji panglemunan Sang Arjuna. Nalika semanten milang-miling sak nginggiling mestakaning Raden Setyaka mulat wujuding Sekar Wijaya Kesuma. Sigra den pendhet saking mestakaning Dyang Setyaka. Kapracondhang mangsa Raden Antasena wau. Ayo Antasena kowe aja mandheg. Mundhak suda karo sanmu asat kringetmu. Waduh, mati aku. Nuwun sewu, Kang. Aja mati aku. Mati aku lho. Antasena aku culno. Ayo kapok ora. Waduh mati aku tok idak dadaku kaya ngene. Aku ora iso obah. Aku ora iso obah kowe tak kandhani ngeyel. Kowe karo aku mesti kalah. Mau tak pasrahi Jenakawati ora gelem ning pilih nantang karo aku. Ya wis saiki diseksekke. Nek kowe kalah karo aku, Antasena anakku cah bagus aja nggih. Luwarana ya cah bagus. Luwarana kakangmu Setyaka. Aku ingin njalukake kangapura. Ora kok, Dik, aku arep mentala karo Kakang Setyaka. Ning Pak Dik dadi seksi. Nek kakangku Tambak Mas kalah karo aku, iya, aku dadi Setyaka. Wonten dawuh Rama. Dik, jroning sayembara kowe kalah. Tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja duwe rasa kogel kagelan pikirmu ning tampan lakon iki kanthi ikhlas. Yen kowe nampa lakon iki kanthi ikhlas, malah kowe bakal wimbuh derajating kasatriyanmu. Inggih, ngestaken dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu. Arjuna, inggih. Arep ngapa, Yayi? Munduraken Sekar Wijaya Kesuma. Wela dalah mesa weruh to ya. Mongko sak ngertiku ora ana sing ngerti nek aku ki masang kembang iki ana ing kancing glunge Setyaka. Aku sing ngerti ya. Arep licik ora. Mula menangan. Wong utuke dijepit kok. Hus dengkulmu melocot ora? Tantu padake bandar utuk ora. Priwon iki pun padhang kahanane. Gowo Prabu piye? Setyaka kedahipun nampi lalampahan menika. Inggih, paman kula nampi Setyaka. Kula wonten paring adhawuh. Bali ning Tambak Mas. Sesuk mangsa kula ning kepengin rabi maturipun Rama tak lamarke ning Aja Jenakawati. Dadi pestine Si Antasena. Oh inggih, paman kula nyuwun pamit. Sing ati-ati cah bagus anakku. Petro, non. Bendaramu Jenakawati daturi tindak mrene. Persiapan. Ora mendono ngono kuwi. Santai wae, engko tak ajari nek ora iso. Hus. Timbali Kang Rama Ndara Putri. Iya, Petro. Wonten dawuh Rama, sayembara sing menang anakku Antasena. Mula kowe kudu gelem lan bisa ngladeni Antasena. Menawi menika dawuhipun Kanjeng Rama